Gawang, gawang, terus ngalilo candi ayu hamba bar rasaning ati janji prasetyo satu thank you.
Kenjing bidal gumuro saking astina nagri. Kungingkang bala kuswa Prabu Sananira. Lera Surya wedalira. Saka ing jwala nidyarsa madangi jagat. Duk mungup, mungup paling sak pucake ngukir marang Bapak Sumirat. Kena soroting Surya mambek megolan gunung. Kangkap ya rasa suarani pon MPR thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Nun sagung kebateng sang janing perpunden sepuh. Para bini sepuh aji sepuh ikhlas sampun tuba ning warah lebda ing pitutur luhur. Ingkang tuntas sanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang dahat pinundi. Nun sagung dumateng sang janing para alim ulama para kiai ingkang siang pantoro ratri datan kendhat. Tansah sumanding mring kitab suci wahyu ning ilahi menika dados panuntun kiblat ing panembah ingkang tuluring budi. Nun sagung dumateng para pangban pangbating praja miwah satriyaning negari menika tansah dados pandem. Miwah pandem ing para kalodas ingkang dhat kinurmatan. Murugan kocok dumateng panjipun Bapa Wiryanto Ibu Widayati ingkang tumbagya mulya. Keparing mriki kawula saking kadang-kadang MPRJ musik. Dederan saking laladan Bantara Lim Ponorogo Badekan. Keparing sowan ngabiyantara kunjung ngarsa panjipun Bapa Wiryanto Ibu Widayati. Anamung sadèrèngipun sumangga nuwun. Syukur alhamdulillah kita njukaken dhumateng Gusti kang murbeng kawasa nggih. Karana agunging barokah ingkang sampun rumentah dhumateng panjenengan dalasan kula. Saengga ngantos wonten ing siang kelangan punika kita sami taksih dipun keparengaken magempal silaturahim kandhi juru pangestu dhumateng niat hajat panjenengan Bapa Wiryanto kanthi kalujengan tang wonten pambeng satunggal pun pamit. Sholawat wa salam mugi tetep kunjuk dhumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bimbing umatipun dumateng margi ning kaleresan kanthi wasilah agami Islam. Duh kanthi pangajap saha pangajeng-ajeng mugi-mugi benjang wonten ing yaumul kiamah kita pikantos ing miwah syafaatipun. Duh para lenggah saking para sami kepareng kawula saking kadang-kadang MPRJ musik midhel saking Bantara Lim Badekan Ponorogo tinimbalan kunjuk ngarsa panjenenganipun Bapa Wiryanto Ibu Widayati sedyaning manah panjenenganipun nimbali kawula sakadanan nggih. Kawula kinen derek sung sugata libur kunjuk dhumateng para lenggah sagung para tamu wonten ing adicara mirunggan ingkang dipun ajangi dening panjenenganipun Bapa Wiryanto. Dan nggih pilih wonten kalodhangan menika panjenenganipun Bapa Wiryanto sekalian kepareng nuhoni totoreh darmaning sepuh. Amiwoho suto amargya siwi ngentas pitulus putra jalunipun ingkang peparapun Bagus Ahmad Ridhoi. Ingkang kala wingi wekdal sampun keparengan jatuh krami Sri Andayani putra siwi saking mayipun Bapa Misdi Ibu Painem kang lenggah saking laladan Rejo Sari Bantur. Duh lenggah para tamu sami lan nggih ugi wonten kalodhangan menika saking kadang-kadang MPRJ campur sari ugi kasengkuyung dening Adik Erson System ugi ingkang manggen wonten ing Bantara Lim ugi bilih MPRJ kalian Adik R menika satu atap. Para bapak ibu saking para penilenggah bilih sowanipun kadang-kadang MPRJ musik saking ladan Ponorogo menika kadherekaken Widyawati cacah tiga ingkang ing mangke kepareng dari esok suga telipun kunjuk antiko sami namung tebih sak derengipun mbok pilih anginipun mangke sung suga telipun kunjuk perlenggah mbok pilih kapek sokirang meranani penggalih kaulah ingkang nyuwunaken lumuntring samudra sepat sami. Duh para bapak ibu sagung para lenggah pramila sumangga saking kadang-kadang MPRJ musik kawula jumenengaken setunggal boko sawiji Sorowati ingkang mangke kepareng badhe nderek sung sugata libur kunjo perlenggah. Nah nggih perlu kawula jengkaraken panjenipun Ibu Mami Slek ingkang lenggah saking laladan Ponorogo monggo jumeneng sawetawis kunjuk ngarsa antika sami. Thank you.
menika Ibu Mami ingkang lenggah saking Laladan Ponorogo ugi lalu ugi Swarawati kang setunggal ugi kepareng kawula jumenengaken lan nggih panjenipun Mbak Tias ugi ingkang pinggih saking Laladan Ponorogo ugi menika respon saking Laladan Badekan ugi tanggi saking panjenipun Pak Slamet pramila kunjuk depan panjenipun Mbak Tias monggo kawula suwun cengkar saking palenggahan. Yes, enggak pinggeng sakit lah dan batikan Ponorogo ugi menika taksih wonten setunggal ingkang mangke kuwi kepareng sung sugata lipur ugi ingkang ing mangke kepareng badhe ngocok madaran panjenengan sami ane nggih mbok pilih damel pingaing penggalih tapi damel gegojekan ing mangke nggih panjenipun Mak Tejo Dembi ingkang mijah saking Laladan Bonsari Madiun. Nah rame lho monggo jumeneng saking Palenggah. Para bapak ibu sagung para pinilenggah utanipun kunjuk dhumateng panjenipun Bapa Wiryanto lan nggih kepareng mriki kawula saking kadang-kadang MPRJ Musik ingkang sampun kepareng sowan ngabyantara ngantika sami kepareng lajengaken sung sugata libur kunjuk ngarsantika sami namung sepilah malih mbok bilih mangke anggenipun cao sugata kirang pranani kawula kang nyunaken lumutring samudra sepat sami ayo co MPRJ Musik. Thank you.
Moga kepareng lenggah sauntawis nggih. Dhumateng lenggah sakwara sami makaten lan nggih minangka lelagon pambuka saking kata-katang MPRJ ingkang pake ugi kepareng sungsu gotol lipur sinambi angkrantu rawahipun kadang pisan lan nggih banyipun Bapak Mesti sekalian Ibu Painem ingkang lenggah saking Lalat dan Rejo Sari Bantur nggih. Namung abok biling mangke saking kadang-kadang